Halo guys, PTE angkrem neh guys. Ayo ndak Maden ndak? Ayo Maden. Ya gendongan ya. Jubukan ya. Gendongan ya. Jubukan babone sik dokno. Gak. Nah. Yo. Sik. Tiga isor, tiga kurungan kono, kayak kurungan. Kayak kurungan. Anaknya jugui. Gila. Hei. Anaknya jugui. Ayo selamat datang guys. Ayo guys. Iya. Gila guys. Nah, iki yang kedua. Iki sing pertama wis mbayar iki guys. Nah, duduhno. Kae babone kae.